kula merasa dipun rendahaken kados mekaten kula kok tibarane panganan. Panganan sesemangka semua ditawak-tawakne karo Mutin. Ya apa? Selintisan wong jenengan dianggep wanita murahan kok iso kon mangan Mutin. Wong yo nyuwun pangapunten Mas Pak Joko kula ajeng lau sanget ngeten iki ya. Kula pengen nangis. Aku enggak kuat. Selintisan. Bocah kurang ajar. Selintisan iki. Selintisan. Pak niki wau janjine mboten ditumpaki lho Pak kula. Aku rela sampean mundur-mundur lho Yu. Lah aku ngene-ngene sampean mundur-mundur ya aku mangkring. Koyo kleru aku. Janjine piye, Mbak? Janjine ya makring-makring tapi HP-ne ditinggali ngomah, mosok digonceng kok HP-mu muni. Cara Jawa ngono mlaping-mangkring. Berarti getar, Mbak nggih. HP-ne getar